dalem sik pisanan. Biru. Kacek saurung kok, Mas. Jerawu Pak Sali. Monggo masuk mawon bakar. Yen mlebet mawon, Mbak. Jerawu bakar. Ya. Rasa laras. Diantarakan Sugeng Dalu, Cak Suem dan kawan-kawan Pak Sali Basikan, Pak Rojet semuanya. Monggo mampir, monggo mampir. Masuk, masuk, ayo. Mriki lho, monggo, monggo. Ayo, mriki. Ayo masuk mawon. bokongku kapok aku alat. Ya ngono iku ngono, bokong ngono nyonine dadakne. Sudah tua lupa. Piye piye? Lah ya muasra bokong iki terpesona to sampean ya. Toto ndi? Ya ya toto kene ae gak ado-ado. Kapok ah sampean. Oh, lupa. Sampeyan njaluk dielingno ta? Iya. 5000. Ya yang ngono ae.
Loh tidak ada yang gratis di dunia ini bolo. Ora. Ora jumbo